Aku serah tahan. Aku serah kuat. Aku lelah dengan semua ini. Pak, sabar, Pak. Ah, jangan dekat. Aku nyemplung, Pak. Pak, aja, Pak. Cukup kau hianati aku, Mas Bambang. Pak, sabar, Pak. Pak, cukup kau sakiti aku, Mas Joko. Mainkan perasaanku, Mas Lama. Buat kau, Mas Pur. Cukup kau sakiti hati ini. Kalian tidak paham dengan perasaanku. Kalian yang jomblo, diam. Astagfirullah, bunuh diri. Stop. Mbak, jangan medak-medak. Astagfirullah, Mbak, istighfar. Polisi ganjel. Iya, Mbak, tolong langsung nyemplung. Ono masalah iki cerita karo Pak Babin yo. Apa? Eling-eling, Mbak. Istighfar. Astagfirullahalazim. Ojo nyemplung, Mbak. Nyemplung iki. Eh, ono masalah dirembuk cerita karo Pak Babin ya. Ampun nyemplung lah, tolong ya. Mundur. Aku nyemplung iki. Ojo tolong lah yo. Istighfar, Nduk. Ya, Nduk. Kalian enggak tahu kan gimana rasanya disakiti. Walah, jebule masalah pacar toh. Cah lanang toh nduk masalahe. Emang nang opo pacare? Aku pengin rapi. Hah? Tapi enggak pernah dadi kandas. Ora rasane, Pak. Oh, walah. Yo. Sing sabar ya, Nduk, yo. Eling karo sing kuwasa. Sing penting aja nyemplung ya, Nduk. Saiki karepe piye wis? Aku nduwe permintaan terakhir, saat durunge aku nyemplung dadi cemilan boyo. Hah? Permintaane. Aku pengin disun karo cah lanang. Hah? Cah lanang? Mbak, lha iki akeh cah lanang. Aku pengine karo Pak Polisi. Astagfirullahalazim. Aku nduwe bojo, Mbak. Aku nyemplung iki. Ya. Ya Allah, kepiye to ibune? Kudu muhrimku nek tak ambung dosa ning yo ayu juga sih. Ya Allah, wis rapopo lah. Diskresi kepolisian. Bismillahirrahmanirrahim. Yes. Penak jane. Dosa tapi ki. Tapi ki tugas. Wis kan, lega. Wis, kene saiki cerita. Cerita karo Pak Babin ya. Kene, Nduk. Cahayu ayu kok arep nyemplung. Kepiye jane sih? Jenengmu sapa jenengmu? Aku Sari, Pak. Mbak Sari. Iya cerita tuh Pak Babin tuh. Aku pingin rapi. Ah, sepele. Cahayu-ayu kok aku tak gelak ke. Tapi ra tau disetujui. Kalau keluarga kono, kalau keluargaku dewe. Keluarga calonmu ra setuju. Ra. Keluargamu ra setuju. Ra. Lah kok iso? Wong tua kok koyo ngono. Mesti ana sebabe. Iya. Wong tua aku ra seneng nek aku macak wedok. Hah? Berarti kowe lanang? Iya, Pak. Lah mau Sari? Sari putih. Nyemplung ngono.